yen tan uloso hamanggo sang dia utama Nunamit masang kaliman tabi tinebining loduni dumawaing tawang towang gir kula ingkang paman pun pancat nyono dadosaken bingung raosing manah dene sasampunipun paduka kepareng lenggah madyaning damparing traju tresna teka ingga sepriki dereng kepareng amedhar pangandikan gir menika wonten menapa paduka menggaliaken ingkang paman pun pancat nana menapa para wadyabala negaring traju tresna menapa nembe menggalih dhateng kawontenanipun bumi Tunggarana nggih anggir setija Buma Narakasura jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggal paman kula wonten dawuh ora ana ing keduga gawe goreh penggalihing nalindra ing traju tresna ya setija Buma Narakasura kejaba ya mung bumi Tunggarana bareng paman Pancatnyana paring dawuh apa setija menggalihake babagan bumi Tunggarana paman ampan kepara nyata yen to sejatine ingkang tak gagas tanulila kejaba mung bumi Tunggarana paman la dalah lha nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa malih tonggir jernyatanipun bumi Tunggarana menika kebawah keperintah negaring Traju Tresna paman Pancatnyana wonten timbalan Gusik aja kleru tampa satemene bumi Tunggarana kuwi mapan ana ing tapel wates ing antaraning Traju Tresna lan Pringgondani mula aku ra ndiwenang netepake yen to bumi Tunggarana kuwi dadi kewajibaning wong Traju Tresna. Lho, nuwun sewu. Lajeng kepareng paduka anggir paring dawuh mekaten menika dasaripun menapa, Paman? Barang tak pitung nganggo nalar sing ganep kanggo njaga marang kalindraning Traju Tresna, kanggo njaga marang aruming asmaning Setija Bama Narakasura. Lan aja nganti dumadi panca bakah ing antaraning wong Traju Tresna kelawan wong Pringgondani. Jernyatane Pringgondani kuwi kebawah keperintah ya kuwi Nalindra adhiku dhewe Yai Prabu Gatotkaca. Apa ora sarudina ing ngatasé Traju Tresna lan Pringgondani padha regejegan, padha nganakake peperangan namung rembag babagan bumi Tunggarana. Mula paman legawaning penggaling Prabu Setija ora bakal melu-melu sarta ora bakal angucik marang kahanan bumi Tunggarana. Upama kawula Tunggarana kepengin melu marang Pringgondani, aku ikhlas lahir lan batin. Nanging semono upama wong Tunggarana padha kepengin melu ngayo marang Traju Tresna, tak kira Yai Gatotkaca uga bakal ngiklasake marang kahanan iki. Paman Pancatnyana, glentu nggih. Menawi panjenengan paring dawuh mekaten menika mangke badhe wonten pinten-pinten perkawis setunggal. Panjenengan badhe cinacat dening para kawula sak Pringgondani langkung-langkung nayaka lan punggawa Pringgondani. Sami nyebataken doh nyana cerak nyana Prabu Setija menika wong wadon pepinjungan. Ora wani nyabrang getih, jirih getih wedi mati nalindra ingkang miris
satemah marasabab bakal nyumurupi muncrating marus. Wiwit jaman menapa kemawon negari utawi bumi Tunggarana menika kebawah keperintah negaring Traju Trisna. Mila menawi tiang-tiang pringgondani menika badhe nyahak tuwin badhe nrajang wewaler ingkang sampun wonten kedahipun paduka anak Prabu ing Traju Trisna menika saged angekahi Tunggarana wonten bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadyan namung sedumuk jembaring bathuk nadyan namung saknyari jembaring bumi kedah dipun totohi putaing getih yen perlu oncating nyawa Paman Pancatnana wonten dawuh yen pancen Paman Pancatnana darbe penemu yen to Tunggarana kuwi bawah keperintah negara ing Traju Trisna. Mula saiki matur marang Stijo apa kekancingan ingkang wis Paman ngerteni lan yen perlu Paman bisa mbuktekake kekancingan kanggo netepake yen to Tunggarana kuwi bawah keperintah negara ing Traju Trisna. Lah perkawis menika mboten wonten kekancinganipun namung sampun run tumurun mewahi Tunggarana menika kebawah keperintah